pentol bakso siji lho ya. Iki aku nombok. Nek pentol bakso siji ya. Aku ngono nek ra ditambahi Pak Bowo koyone ya berat. Oh, Pak Bowo. Lho Pak Bowo mboten enten kok. Apa ora enten? Lah kene. Pak Bowo ngapunten niki lho. Cirose Pak Sugeng mengke nombok. Mengke nek kondur tambahi nggih penyanyine setunggal-setunggal nggih Pak nggih. Berarti penyanyi papat ya 200-200 lumayan kena nggo nge-grab ya Mas ya. Lah njaluki sing elek-elek kok mau nih. Jaluknya sing elek-elek. Oh, jaluknya sing elek-elek. Kayak gini ya tambah. Tambah apa? Oh, elek. Oh, tapi ini jendengnya pelecehan tapi, Pak. Pak Bawa mangke tambahin nggih, Pak, nggih. Nggih. Bu Bawa mangke diemutke lho nek wangsul lho ya. Sing penting apa ngertos bose. Soalnya mangke suka ke anu bose selalu njaluk lho, Pak. Tetep tak. Pun suka ke kula ngoten niku, "Di, mau kayak Pak Bawa." Ngoten lho, Pak. Estu niku, Pak. Tetep tak kurangi. Lah nggih. Pingi kurang 100. Iki suarane kok aja semalang bagus. Lagi apa? Ayo. Ayo apa? Lah ya apa? Bablas ki apa? Panandang apa kangen semu? Telingsingan. Dalem? Ke. Aku ora bener ratakan dur ratakan tua aku. Sopo sing mandi ono ning sisih
kasih.